Judur rajuli utawi lomane wong lanang iku yuhabbibu iku iso nyenengno apa lomane wong lanang hu ing rasulillah adati maring musuh-musuhe rajul. Dadi wong musuhe akeh lah nak lomo bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wabuhluhu utawi medhite rajul wabuhluhu te medhite rajul yubuhiduhu iku iso gedhe apa buhluhu hu ing rajul tauladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedeng. Neng tanggane diservis mbek wong tuane gak diservis akhirnya luwih seneng apa tanggane nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh malah akhirnya nyileh kancane akhirnya ra utang jasa mbek bapake utang jasa mbek wong tuane. Kalau nanti cerita elek banget ora terima elek banget ada orang soleh menawa rada goblok mestine ya goblok wong soleh iku saking fanatike anak didik anak ora oleh numpak sepeda motor ora oleh nyetel TV sing cerita wong soleh iku tuwek sepuh-sepuh mati ini sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang atau tentangeran mending difoka irang. Gara-gara niku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Iku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saiki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalah bocah. Bocah ketika terlalu dilarang delok ning tangga. Ya nek delok ning tangga tok ora masalah, tapi ngerasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngerasa utang. Nah, ketika ngerasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh, nek ora. Utawa nak terus nyimpulno ngene, ternyata kelakuane wong salat mbek sing ra salat itu apa sing ra salat apa sing ra salat iku lomo, sing salat medhe. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane nek ana kiai medhit ku kiai aneh. Pemene wis medhit narjet nak pengajian njuk bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni utek-utek niku mareni. Mesti nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ora Arab-Arab, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh di sini sih. Akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajut. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai saat wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke
Wong apik, wong elek apik kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak hilang mergo lam yusolli walam yasum. Kedua ngerasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya itu masih ingat betul. Zaman rumusum wong di TV ini kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun ada TV ya isen kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku cek. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasa lah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya geremeng ya, akhirnya jadinya geremeng. Biasa orang soleh kan tukang geremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbak tonggo. Pertama Pak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia kaya neraka, atau 3 sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Kan gua ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bihaji Alid Hasan itu anggar beda juk duit kalau turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terang. No. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ora digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah ini bocah. Lah nak nuruti etika aku jodoh aku ya pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut, karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ke mari piyambak, anggere gede-gede ke isin piyambak mari nopo. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak wabek tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kok biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nebet dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh rohin itu problem kayak gitu. Oh, bapak demi keriting memang kan. Pak Mustafa demi jenggot kan itu. Kan panjang. Waktu orang rai-rai ini rai trauma kan, nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes berpas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1, keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku anak kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan, cara Jawa tiga apa? Rasulullah ditumpaki be Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat beling ya penting. Akhirnya orang sedang nggak, rugen itu udah nggak. Mereka sujudnya agak wajar, apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat kan nggak terima, udah nggak. Ini ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan.
Oh, iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iku ana riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel ya. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita.